Maksudnya kan nek iso ono perahu sih malah kebenaran itu. Iya, peraon pakamu, peraon pakamu. Pergantian pemain. Pakamu peraon pakamu. Terus menambane ranse mancing ilmu cidok le mancing iki. Iki sak masuke to. Tapi sinten dene iki, De? Tiang pundi sekedah? Dalane ku Pak. Degone bae. Boten diwareng, Pak. Beredar sampan ngupengi gayang. Sumateranan. Heh? Lah kae wong ngene ngono. Lah wis nang ngono kok. Bengok lho apa?